Minggu sing tak tunggu kowe aja ning tawakanmu yang giling sing srengenge ana kene aku nunggu kowe tak SMS yen tak telepon malam kok pateni mandel aku mandel yen kepetuk pipimu mesti tak ciwal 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 ciwal. Jancane kowe nanti selagamu saja nyupriani hatiku sujono kowe kencan karo wanita liya putra putri kumarayo
ati karepe ati ora tresno bahya kandha kandha sing prasaja aja kae ati aku ora bakal neli kaya ngene